Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki dese iki padahal ya wis bar mandi bareng lho, wis kok ijek gemblep wong niki lho. Heran aku. Bar mandi wis bar nganu apa resik-resik, kurah-kurah wis bar, nyapu wis bar. Dadi wis rampung kabeh, wis mari kabeh guys. Iki arep golek LPG lho guys. Engko nek wis apa mepet lebaran ki yo ngono kae. Golek LPG angel. Terus apa mondar mandir rono rene entek, kene yo telas, kono yo entek, ngono kae. Susah iki ning kuwi. Makane iki jek beberapa hari yo jek piro yo guys? 5 hari apa jek piro? Posone entuk 26 ya Dek saiki ya. Entuk 26, makane dhisik iki ngeloloni nyicil golek LPG guys, sampai Dek Dinda. Kontake wis mbok gawa rono, Nduk. Iki entukku tapen beras barang ki urung bar. Aku tak golek LPG sik ya. Golek LPG sik. Bismillah ya Dek, muga-muga entuk ya. Muga-muga entuk. Balik ono rene. Gandul. Gandul. Alhamdulillah guys, wis teko omah neh. Iki mau akhire iki ngantri guys. Ngantri ijek dino Setu, tekane dino Sabtu. Gak popo ngantri tapi kan wis ayem duwe cadangan ngono lho guys. Dhisik iki kan kuwi wis tak nggo lengganan hari-hari. Maksudnya tumbas iki desa Ngampon guys. Ora tak sepil panggonane nggih ngundang piye ngono gak penak dhisik iki. Terus apa biyen ki daftar iki pakai KTP. Jadi ning warung ki regane 20 lebih, ning kono ki entuk 20 ngono lho guys. Jadi piye yo tukune ki nganggo KTP kan serondok ringan, melok daftar ning apa ya guys nek ngarani niki Pertamina ngono ku lho guys. Dadine serondo entuk miring, serondo entuk murah. Meskipun adoh tapi dhisik ya tetep tak parani wong wis anggota ya guys. Kasarane iki wis anggota. Mbuh kuwi antri, mbuh gak tapi kan dhisik iki nek duwe cadangan ki wis ayem. Dina Sabtu terus Minggu Senene kuwi wis lebaran, wis gak apa-apa sing penting ngono wis entuk antrian ngono lho guys. Mbah njupuke iki nek gak Setu sore nggih Minggu esuk.
Kono lah yo antri, guys. Nglayani wong sak pirang-pirang. Kuwi kan kaya apa nek ngarani agen ngono kuwi apa piye ya, guys. Dise yo gak patek paham, guys. Sing penting ki mbiyen kan nek daftar KTP kuwi mbah piye-piyene entuk rego ringan. Yo adoh lah, guys, karo rego ning warung-warung iki kacek. Kacek iki 5.000-an dhewe. Jadi 2 LPG kan lumayan 10.000. Jadi nek wong wedok ya tetep milih ya, guys. Masih yo adoh lah tetep tak parani. Ngono, guys. Iki wis apa lanjut desi karep lanjutno napeni beras neh. Ndek bengi kan agek entuk setengah karung. Lah wis setengah 10 ya tak tinggal mantuk, guys. Wis pegel. Ki esuk tak lanjut neh. Ayo ngajak ning pasar iki, guys. Adik kecil karo tante Viana. Ki rencana arep do golek lip gloss iki lho, guys. Lambene Mbak Dinda ki pecah-pecah. Yo. Leren tumpes bensin. Nih ndi? Nek tante kok gak mandek. Ning ndi? Bensin iki jere. Ning ndi? Tambah dhewe. Hah? Tambah dhewe mikire apa padha? Kelip-kelip Dek. Nggih. Nggih. Bensin, Mbah. Bensin. Mbahne sing gede piro, Mbah? 60 ae. Iya. Yo, Dek. Jalan Randu ku, Mbah. Bukan. Bukan kan? Kita kete. Alhamdulillah, guys, wis tekan pasar Randu. Rame ya, guys, soalnya ngepasi pasaran Paing. Wis ben kae ben nganu, guys. Ben apa ki Dinda ki ben nginget-ngingeti sik. Wong yo rape tumbas sik anu tante. Ben golek lip gloss tapi engko sik urung nemokno tokone. Ndang borong sing akeh, petuk ponakane, guys. Lah Mas Abid mengko kuwi ya? Lah gak gedhe sak ngono kae. Lah bakole ndi iki? Golekno, takon sing nggone bojone Mas Ipin ah? Gak, Mas Ipin wong gak menyang. Gak apik kae ya, Le, koko kae ya? Oh, gak menyang kok kae. Apik koko sing digantung kuwi lho, apa kuwi? Heeh. Ya, hem kuwi gak apik ya? Aku pengen warna dene bisa cah 6 kuwi. Oh, alah ngene iki. Aku ki Dinda yang cak golek lip gloss kuwi lho, lambene digaring tak tukono vitamin ae to aku ngono. Soal vitamin ae. Kok ning apotek. Akbar gak melok. Gak ambek anu, baik. Petukan Bali sih lho, guys. Lah iya. Nang borong sing akeh. Golek apa? Aku bagian momong kae lho, golekno gamis Viana iki lho. Tante iki golekno gamis Viana. Iki aku tukang momong yang kenil. Betul mriki, Dek. Ayo Rene go mainan kene.
sini. Pinjem ngene sapa iki, Mang Cah? Kok tumbas ning kono lho. Darene. Pun, Dek, pun. Mbak Pur. Di piana di jajal klambi ya? Kalau duduk krosi kan Dek. Lo kain cukup. Yes. Mbak Dek Dinda iki ngenteni Dek Viana iki lho, guys. Saya golek gamis. Saiki arek untuk mainan sepeda ini. Pun balik. Balik rono, Dek. Balik rono. Belok. Kelas, belok. Kok ngentok Naviana? Hah? Kok ngentok? Lah milih sing piye? Pasar ini malah bingung ya guys, milah iki milah iki malah apik kabeh. Iki timbangane ning omah ki gabut. Melok tante arep ning apotek guys, nukokno vitamin palsu karo Dek Dinda iki lho, vitamin C. Desa. Kalau derek kakak Dinda, derek kakak endi? Kakak endi? Kecingkrangen nah kuwi nah, kecingkrangen. Cilin. Ya Allah, lho kok kudung iso dibuaki kaya ngene iki lho. Yang kerok iki sumuk nduk nggih. Wangi. Mengaruh. Sakmene iki foto. Lah kok kene nempel. Anak lanang mau pesen capar, tinggu soto. Pengen apa? Alhamdulillah guys, jujuk man desih kok wis mantuk, kok wis tekan omah ya guys, pas udan. Pas udan kok desih wis tekan omah. Alhamdulillah. Gemes guys, hawane adem. Ya nggak jam 10:30. Pari gemes, alhamdulillah. Dek, endi sing mang? Ya wis. Gak oleh, guys.
tumbas apa lip gloss iki disoting yo emoh. Tumbas vitamin ning apotek disoting yo emoh, heran aku mbek Dinda. Tumbas lip gloss ki sak toko. Maksudnya bapangan ki ora nek sing seneng guys ndek iki. Sing menyerupai warna kulit bibir ki gak enek. Ki mang alhamdulillah ning toko Randu kuwi entuk guys. Tapi disepil Dek Dinda kuwi gak oleh, gak entuk karo Dek Dinda, isin paling. Wong bibir pecah-pecah ki ora kok goro-goro ngono ya guys. Ki ya kurang vitamin C asline nggih. Pak Su barang iki mau tak tumbasno guys ning apotek. Tak tumbasno vitamin C iki sak kaplet ngono engko ben diombe karo Dek Dinda. Kendo dimimi ben gak do pecah-pecah bibire. Nggak jajan kacang sing dipangan ning sirup ngono ku ya. Kacang bawang maksudem. Ambune iki lho minyake iki. Ambune minyake iki lho teko kok kene. Heeh. Lha ya. Lah kok prei gak tandur nek maten. Nek prei gak tandur. Ya wis ape bodo barang kok. Ape bodo ki ya wis. Laran ya guys. Segaku mah tak guwak ning kene, Dok. Segaku mah tak guwak ning kene nggen dipangan pitik aku. Apa mek klanding kuwi kok mlangkah manu ning kono ya. Tinggo lalap ngono enak kok. Lah ya. Lah tapi ngono iki Dok engko cebloke gak ning nganu kaya. Iki mleber mendur kenek, Dik. Udan, mbon ya udan, Mang. Kene gremes ya ora, ya gak deres ya gremes. Jujune ning Randu kok ya wis mulih aku, Mang. Iya ya mbek pur golekno gamis piana tiwas anut ndikir-ndikir panas komporan nek sing seneng. Piana ki magak ya, gedhe, gegeden, cilik keciliken. Sandak nang mahetan ya, Kong? Sa nang mahetan no? Walah turu. Bingung guys masak apa iki kok. Golek rambanan ning guritan. Enake apa? Terong yo enek wae. Arep mek klanding yo. Wegah menek dhisik iki. Ora ngenteni Pak Suhu. Ki enek terong tapi yo enek wae. Ki enek wae terong iki, guys. Tapi ora enek wae. Iki ta, kelompok ning pot ngene wae kok ngene iki guys nah. Tandurane Mbah Dok. Desa iki pengen jane ngepot-ngepoti lombok apa ngene iki. Tapi yo ora sempet lah berblas. Bahan sayuran lompong gulu pari. Lompong tok guys, kuwi lompong sing enek enteke ngono kae. Iki lompong ya guys. Pas jam 12 siang ya guys.
Ditanduri Mbah Samiran kok ya kaya wekku, arang-arang kok ngono. Beda arang-arang ya guys, tareng umume ya wis ngono. Piye meneh. Nah, aku masak saeneke lah kok. Pe masak apa? Kilo bingung. Kates, masuk kates neh. Aku ki duwe tempe bosok yang itu tak masak lompong ngono apa-apa ngono lho Dok mikir iki. Iya, tapi aku ki napeni beras sing rong bar iki nggone cah-cah ki. Ditapeni apa digawa ning Kertosono. Awan-awan tak istirahat sik yo Mas. Nggih, Deh, sakbare. Wis guys, ngono ae yo guys. Wes nurut-nurut juritan guys, dituruti kabeh. Muter mulai kokono sampai rono sampai kulon omah etan omah eneke yo cuma lompong, enek wit terong yo. Ora enek wohe guys. Ya enek terong tapi woh siji ndek iki jipuk make. Kok doke guys. Ki enek wohe. Wis ngono yo guys. Kontene sesuk di lanjut nek tak suwepino lombok guys. Lombok iki duwadi ngene Dok iki ngerti. Sawete kok ngene ya Dok. Iki sing abang-abang mbok jupuki mbok wineh neh ngono. Lho, ora mbok garingno apik iki lombok apik kok. Lah iya. Maksud iki gede-gede ngono lho lombok iki. Heeh. Iki padahal sawet lho. Sawete kok wohe kok ngene. Lha kuwi ape gayuh jane dilalap ngono enak lho klanding iki. Ya wis yo guys, ngono ae yo engko masak saeneke wis. Bismillah. Ayo. Aku yo mengenai konten-kontennya nggih buat semua family online dimanapun panjenengan berada, semoga sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine, dimudahkan segala urusan ini ya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.